kolong kontal kantil aja terusno astagfirullah kowe aja ngereske Mas Kaji kolang kaling kudu iling sing paring kok malah aneh-aneh kolang kaling kolong kontal kantil aja do saru sengeni Mbah Yai Sadun ya Allah wis wayahe wengi-wengi yo ngene iki gara-gara wedang susu metu ayo ditata sing apik wis wayahe nyekel wayang goro ayo nduk tekan ndi mau nduk diterusna ya yo ayo yo iya Allah ya ini ngaleh